berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Ora. Oh, menika Mas Gareng. Ya manane Mbah cari pupuk, Mas cari pupuk. Oke. Ngersake rungkat mungkin Mbak Mindul. Oke. Wah, ya Mindul serane kowe. Mas Rudi asmanipun. Mbak cari iki Mas Rudi iki. Ayo. Mosok tak kowe? Gerajakan Banyuwangi barang. Wah, Mindul sae lagu iki. Nah. Sapa nek iki mau kanca-kanca Jaya Haji. Iya ngersake lali janjine pas. Ayo. Lanjut. Samirin. Saiki sinten tanjake sisan lho. Aku tak karo samirin sih. Nah, Wah-wane to ora. Monggo, Mbak. kae ngintil, mentul karo muntul. Aku kabeh iki. Wah, Mbak Tias. Mbak Tias, Ya lah. Mbak Dwi, Mbak Mami Mbak Celeng. Mami. Mbak Mami, Mami Sleng. Sleng. Oh iya. Mbak Mami Sleng monggo. Nggih. Dalam-dalam musik. Rumah no. Iki sia-sia ya. Cacah dia kurang ajar, Mbak Pak. Mindul sepote sing api. Sing mundur Terus Mas. Terus Mas. Wis. Gak ini jadi pelatih banyak foto ini. Aku lek kurangan peniti ku lek dicari campur lho. Lah, ngono. Mosok peniti senengane ngono kuwi. Peniti ya karo
awake dhewe. Kan ora barang. Masa Iya. ora. Oke. Enggak ngono. Apa? Sendiri. Napa menika Bulimbo? Udang kuning wonten. Untuk asmara juga ada. Gubuk asmara nggih enten. Kok Mami? Pas. Ya, nika Mbak Demang. Wih, jaga ibu. Wis, pokoknya sejodoh sejoli. Luar biasa. Bangun pupuk menjadi hebat, bangun pupuk menjadi kreator ingkang Nyatane bangun-bangun sampai mana. Menjadikan pupuk bahagia. Iya. Matur wis bangun nyanyi pun. Agustino. Mbak Agustiono. Nah. Monggo. Yen liwat podange kuning. Bagi sitok. Sarare. Bisa. Kulino jeblas lho. Engko iki ngedre apa-apa. Monggo, heeh. Ya, Mas. Monggo, ya. Ya, wis, yuk. Iso ora rene? Ya iso. Tenane. Iya.
matur nuwun. Lunas muda seluler ugi sampun kersa berkahi. Nah, Wah, keren. ngene lho sindene Sudah mau saya itu budel. Bukan dan isinya tenung tok. Oh iya. Sidan ora. Ada permintaan rungkat. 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 Baik, Mbak Mentul anu ngidul. Ya mentul. Mas, jenengan iki mau sepelan kok bisa mindul. Nggih. Masa tekan dhuwur ya bener-bener terang nggih mentul. Berarti ngawasine sak fokus satu titik tadi. Awalnya mantul. Asline boten satu titik kok. Betul. 3 titik mentul kabeh. Ya. Amin. Bakso karek loro. Ki oleh digrayai karo timur ora dicakot. Ya. Meletus malah bahaya. Ayo tol, wah cocok minul nyanyi rungkat. Pajan pesak rapo Kaisar. Dopo kayak minul dari rungkat jatuh suarane. Kamu nih kakek dong. Niki Pak Agus TMC menani jenengan iki. Ora apa lere nang. Jan, isi nyanyi midul kenapa ora betah iki? Rungkat Ante Sek. Tok sih petong. Aja kesusu ngono lho. karena rusuh-rusuh tak. ora aku somo ketua wisor. Kok apa? Yang tem penghulu. Rungkat ente-entean. Iya, Bos. Kok ngono iki mah aku. Wah, balik. Biasane jreng ngono to. Dan tabane ya. Rum jreng. Jreng entok mate. Ya, yang mana ya Ren ya? Ya. Cek, ben sampeyan saya gak ngono ya. Rum jreng. Ante jreng. Dan kowe sing paling tak sayang untukku melayang. Ikut tenang, nangis-nangis. Sang rungkat ente-entean kehilangan kowe sing paling tak sayang sok mencintaimu gawe aku lalu. Tadi suaramu dong. Loh, aku tuh tampil tak duri ya. Ayo yo. Ayo dong. Tuk biasanya lah. Pas karo atiku gimana rungkat. Oh, jamban. Pintu lek nyanyi rungkat dan cocok. Kita ini menjiwai. Nggih. Menjiwai apa curhat iki? Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wiki panjenengan Mak Cange. Nggih. Kula namung tut wiki panjenengan mbok men. Piye keluarne apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Kita ini alulululu iki. Garaga. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah boleh kok. Ora roh no aku. Bebek. Lah duitnya entek ora tak apalne dulu. Wah. Album terbaru kita kan Jumba Kuring. Nggih. Harus jadi cendelo ora tak apalne. Kuring sama. Kerajaan Banyuwangi kalau enten Mbak Mindul. Wah, nggih minul oh enak niku lagune. Jadi mau mati punya para kalon. Loh, mintul. Ya wis Kosong kabeh aku apal. Loh, mintul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ora komplit. Mesti kulino sombong. Ayo berajakan enggak apa-apa. Aku sojaknya oleh ya. Pripun? Demen yang sindian iki. Ten Sing bosen iki sindiran. Sing bosen iki sindiran. Iki wis suwi aku lho. Ya. nggih. Saya tak golekne aplikasi sing iki. Iki mau karo awakku lho. Ketoke gedhi ya sami. Lah, Gedine tenanan nang awakku. Tukang son ini lek njaluk sawer romongo. Bagus ngambil 300 gawe son. Ya. nggih. Ojo gedhe aku tuh Mbak aku demen nih. Tenang mawon iku rombongan ngeslong kok nggih aman. Iya, iya. Ya, sido. Apa? Sido. Gerajakan. Oh yo situ mintul. Iya. Yo kuwi lho. Ada Den, yo mau Ini sampai pakai Assalamualaikum kayak gitu. Waalaikumsalam. Salam lagu ini gareng. Rasa terusnya rapo enak. Ada nih. Gareng Iya. tak patek ya.
Kok iso misuhi aku lho, soalnya Sopo tuh sing misuhi? Lah kowe mau misuhi aku. Piye lek kok misuh piye? Lah yo kowe mau piye? Piye itu, Cak? Ora ngerti aku. Oh, ya ora misuhi yo. Sopo mau Geluto, geluto. Sopo mau ganteng nang aku? Awakmu rek. Lah aku lho ramuni. Berapa? Ora parah emang kuwi. Cah piye? Lu balu ra gareng potong 400 sak misuhane ya. Mesti tau, mesti tau. Oh ya, Emang muni opo? gerajakan banyu. Iya. Lah kena tak bisa juta ben misone ora kena. Ya wis janjian pokok kan nek semisal di 200. Padahal berane 500. Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Ya, ya Mas. Besik semayanan matre janji oleh bareng sirsiran bari gandengan di asli kewangian. Ayo bingung sama gabung. Mlaku biasa lho, Pak.
Abi kok gak ternyata uang gamelan kok gleng. Ganteng. Asal mumet gas. Bisik-bisik ya. Ini sama teh paham apa jelek. Kowe mumet ta? Padha. Dia nek nom namanya sering senengane jelek. Oke. Kok entekno ngantek sabune Jelek terus ya. Jelek terus. Wae apa? Bisik-bisik ya. Berarti ora main banter. Kulino ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Lah geseke bisik-bisik. Lah yo kan iri-iri to, Rek. Cakepane tare. Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik itu lho. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Iya, munine lirik tapi kok bisik-bisik. Angel bener ini. Ora ngene gua aku yo bingung. Atasi ngene. Yo. Bisik-bisik semayanan. Lagi di mati janji oleh bareng. Jadi tuh kan wejeng. Iki jaluk jreng dikek malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok. Wis mulino nesunan. Ini trauma, dia tau dikeprui wong. Nek kulon burung-burung kan. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. Iya ini miso masa rong lae. Wis khusus kanggo. Usulnya rane anu ne mana ini? Ora nek. Are Pak Luar los. Yo jene jo akeh to cowok. Lah mong wis oleh. Kula mulai omong sing apik-apik kono tenan. Jere sing Jadi dari mandi gacok. sepura Awakmu nek Mau nek beli nek beli mah ayo cek sini lho. Kan lo. Rasa geger. ora sumpah. Mau lo mami. Lo dari bisa ono. Oh, Yo mau. Sopo? Iya mau yo. Enak. Nek buri bang. Iya. Nang buri bang. Coba motore. Kulino. Ora kena kok nginang ini ya. Oh yo. Lo nggak lo kantin. Ya, besok 500 persetujuan pembeli. Yo. Oke. Ya wes, ayo. pelaske. Besok 500. Sirsiran Ayo jeneng nek. Asik. Iya. Ayo, raga nggih. Matur suwun Mas nggih. Atas kematian sekedap. Atas kematian sekedap. Alah ya. Lho lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebretek lesiran nyelip dalami monggo. Ora tertib. Oh tertib. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Wis tak dhisik kere-kerenan. Ora dhisik ra apa-apa rek. Alah motore wis ngenteni kowe. Motore wis ngenteni. Karo lek rentah. Menika ugi wonten saking anu napa? Nggih mau nanti lali ya. Kru media Pemdes Kupuk. Nggih. Tenda biru. Lagumu deh. Oke, dan boleh satu lagi Mas Samirin, Mbak. Lagune napa? Manut mawon, manut punya. Pokoknya sing Manut. paling nyaman dari Mbak Yang Pintul mana? Pak. Beri gini musik gitu. Oh, iya. Mintrul Ini ya. lagumu deh tidak biru salah kurang lain. Nggih. Enggak, yang paling nyaman lagu Mbak Pintul monggo. Ajeng aja Nyaman. lewat depan rumahmu. Oh niki nggih anu kok. Ku melihat ada kaca biru. Katoke sapa? Tengah biru. Oh tenda biru. Oh kato biru ya. Lah ya sing ajeng aja bilang. Iya. Monggo nih. Ya enggak.
Lainnya juga tidak masalah. Lainnya tidak masalah Mbak Indul itu toh. Diganti tidak masalah. Musiknya. Daun kono. Ale rasa balik. Apa orang ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani tato wis mari ora arep baleni maksudku aku wis ora sudi. Ya udah kayak kilometer kalau aku gak ada kosong. Ayo deh bayar. Nadamu aman. Gedean toh aman. Matur nuwun, Mas Samirin, Mbak Mindul, Mas Areng. Itu sing diteruski nggon goro-goro. Oke. Jo jeneng aku ya dangdute sik tenan mawon. Nggih. Mindul nyanyi rukat dan cocok. Kita menjiwai. Nggih. Menjiwai apa curhat iki? Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wingking panjenengan Mak Jange. Nggih. Kula namung tut wingking panjenengan mbok menawi. Piye keluarane apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Ketoke alulu-lulu iki. Karaga. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah mulih kok nggih. Ora roh no aku. Lah duitnya entek ora tak apalne dul. Album terbaru kita kan Jumba Kuring. Nggih. Terus dadi cendelo ora tak apalne. Kerajakan Banyuwangi kalau enten Mbak Mindul. Wah, nggih betul. Kok enak ning ngono lagune. Iki kok kemati apal-apal. Loh, Mindul. Ya wis Iso kabeh aku apal. Loh, Mindul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ra komplit. Mesti kulino sombong. Ayo berajakan enggak apa-apa. Aku sojane oleh ya. Pripun? Demen nang nyang sindian iki. Ten Lah wis sok. Sing mbok senengi sing ndi, Ren? Eh? Sing mbok senengi sing ndi? Kok iki wis suwi-suwi aku lho.
Nggih. Sik tak golekne aplikasi sing iki. Iki wong karo awakku lho. Ketoke gedhing karo sami. Gedhingnya tenanan nang awakku. Tukang son ini lek njaluk sawer ngomong. Bagus ngambil 300 gawe son. Ya. Nggih. Ojo gedhing aku tuh mbak aku demen e. Tenang mawon niku rombongan ngeslong nggih aman. Iya, iya. Nggih, Sido. Apa? Sido. Gerajakan. Oh yo sido minto. Iya, mesti tau. Bapak muni apa? Gerajakan dan Iya. Lah kena lah kena 1 juta ini ben misone ora kena. Nomor janjian pokok kan nek semisal di 200. Padahal bayarnya 900. gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Ya, Mas. Dek besik semayanan matre janji oleh bareng sirsiran bari kerjakan dek asli tuangian.
Omah gabung. Kan mlaku biasa lho, Pak. Abi kok gak ternyata omah gamelan kok gleng. Ganteng. Asam mumet gas. Bisik-bisik ya. Ini selamat paham apa jelang. Kowe mumet ta? Padha. Dia nek nom-nomane seneng-senengane ngejreng. Oke. Kok entekno ngantek samire Jreng terus ya. Jreng terus kanusan. Waya apa? Bisik-bisik ya. Berarti ramai banget. Boleh mau ngecek mesti ora apal. Omah kan bisik-bisik. Lagi sing bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane Tarik. Terus? Cakepane bisik-bisik gitu lho. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik gitu lho. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Iya, munine lirik tapi kok bisik-bisik. Heeh. Angel bener ini. Ora nek gua aku yo bingung. Jahat. Makasih oke. Ayo. Bisik-bisik semayanan. Lagi di matre janji oleh bareng. Jadi kok kan ngejreng. Iki jaluk jreng dikek malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok. Wis mulino nesunan. Ini trauma, dia tau dikepruki wong. Nek kulon buruk-buruk ya. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. Iya, ini misul masa rong lae. Wis khusus kanggo. Soalnya rane anu ini mana ini? Rane. Are Pak Lurah lolos. Yo jrene jo akeh to, Cuk. Gampang wis oleh. Kula mulai ngomong sing apik-apik kono dadan. Jare-jare kan muni dacuk. Sepura awakmu nek. Mau nek buri ngomong. Ayo cek sini lho. Anu lho. Rasa geger. Ora sumpah. Mau lho mami. Kok dolakin bisuwono. Alah yo mang. Iya mau yo. Nek buri mang. Nang buri mang. Jokok motoren. Ora. Kulino. Ora kenek kok ngene ngene are. Oh yo. Kok kantin. Ya, pisau 500 persetujuan Kopuli. Yo. Oke. Ya wes, ayo. Telaske. Pisau 500. Sir-siran Ayo jeneng kene. Asik. Yo, ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngenarani tato wis mari ora arep baleni ne maksudul aku wis ora sudi. Apa itu? Dia udah lagi kilometer ngelemah kok gadar. Kosong. Ayo deh. Delayan.
Matur nuwun Mas Samirin, Mbak Mindul, Mas Gareng. Kuwi sing diteruske nggon goro-goro. Oke. Jo jeneng aku yo dangdute sik kok tenang mawon. Nggih. Nggih, Mak. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebredek lek sira nyelip dalange yo monggo. Nggih, Ora tertib. Oh tertib. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Nggih. Wis to dhisik aku kere-kerinan. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motore lho wis ngenteni kowe. Motore wis ngenteni. Kemeng lek ngerentah. Menika ugi wonten saking anu napa ndi mau nganti lali ya. Kru media Pemdes Kupuk. Nggih. Tenda biru. Boy. Lagu mure. Nggih, Jan. Boleh satu lagi Mas Samirin, Mbak. Lagune napa? Manut mawon, manut panjenengan. Pokoknya sing Manut. paling nyaman dari Mbak Mintul. Yang mana? Mriki niku sing Oh, ditani iya. Mintul kok ya. Iki lagu mure tenda biru salah aku ora lain. Nggih. Enggak, yang paling nyaman lagune Mbak Mintul monggo. Ajeng aja Nyaman. lewat depan rumahmu. Oh niki nggih anu kok. Kau melihat ada kaca biru. Katoke sapa? Tenda biru. Oh tenda biru. Katok biru kuwi. Lah ya sing ajeng aja gitu. Iya. Monggo Din. Ya, lainnya juga tidak masalah kok. Lainnya tidak masalah Mbak Mintul. Itu toh. Diganti Oh, tidak iya, masalah. bebas. Musiknya. Lauri Pono. Ale rasa balik. Curhat iki. Nggih, nasibnya seperti itu. Kula namung tut wingking panjenengan Mak Sangi. Nggih. Piye? Kula namung tut wingking panjenengan kok menang. Piye keluarnya apa ndang matur? Nah, kono. Kurang nanggap dhewe no. Iya toh. Kita alulululu iki. Nggih. Napa-napa? Boleh satu lagi nggih. Mungkin sik munggah mulih kok. Ora roh no aku. Bebek. Lah duitnya entek ora tak apalne dul. Wah. Album terbaru kita kan Domba Kuring. Nggih. Harus dadi cendela ora tak apalne. Kuring salah. Kerajakan Banyuwangi kalau enten Mbak Pindu. Wah, nggih betul. Oh enak niku lagune. Iki kok mati ya apal-apal. Loh, Mintul. Oke, ya wis. Kok iso kabeh aku apal. Kalau Mintul sembarang lagu apa? Ya. Cuma kata-katanya kadang ora komplit. Wis dipuli Oh, songkok. Ayo berajakan. Aku sojane nolek ya. Pripun? Demen yang sindian iki. Ten Lah kok iso? Sing mbok senengi sing ndi, Den? Eh? Sing mbok senengi sing ndi? Kowe iki wis suwi aku lho. Iya. nggih. Saya tak golek aplikasi sing iki. Kita iki mau karo awakku lho. Ketake gedhing karo sami. Lah, Gedhinge tenanan nang awakku. tukang son iki lek njaluk sawer romongo. Bagus ngambil 300 ngambil son. Nggih. Ojo gedhing aku tuh Mbak, aku demen e. Tenang mawon niku rombongan nyeslong kok nggih aman. Iya. Nggih, sido. Apa? Sijo. Gerajakan. Oh, yo situ orang Mintul. Nggih. Terima lagu kuwi lho. Ada Den, yo mau Bisa dapat nggih. iso. Assalamualaikum kayak gitu. Waalaikumsalam. Ini lagu nih Gareng. Rasa terusnya rapo enak lagi Ada Gareng. nih. Gareng Ya. tak patek. Kok iso misuhi aku lho sone. Sopo tuh sing misuhi? Lah kowe mau misuhi aku. Piye lek kok misuh piye? Lah yo kowe mau piye? Piye jajal? Ora ngerti aku ora. Oh yo ora misuhi yo. Sapa mau Geluto gantung? lho, geluto. Sapa mau gantung nang aku? Awakmu lah aku lho ramuni. Ora pareng. Ora pareng ngono kuwi. Cah piye? Kok balura Gareng potong 400 sak wisuane to. Mesti tau. Lah bang muni opo? Gerajakan banyu. Ya, lah kena tak tapi 1 juta ngono ben misone ora kena. Nek wis janjian pokok kok nek semuso di 500. Padahal berane 500. Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Ya, ya Mas. Ayo jauh. Yo. Kerajakan Banyuwangi.
semburan pinggir pesisir rajakan dik bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran bari gandengan sing asli pacuangian ayo dulu datuk oke deh ayo ayo kerajaan Raino wangi sing tahu sepi lanang wadon hantekan selesai hati langkah ning pasir semburan kereta ayo manuk seliweran lah gandeng tangan ning pinggiran gandeng kasih aku yang bingung sama gabung melaku biasa lho Pak aku bingung lah ternyata uang gamelan kok glang asal mumet bisik-bisik yuk ini selama cek paham kok jelang ya Kowe mumet tak? Waduh. Ndangnya lek nom-nomane seneng-senengane ngejeleng. Nggih. Kok entekno ngantek sabire ora. Jeleng terus ya. Jeleng terus kanggo sabire. Wayahe apa? bisik-bisik ya Berarti ora oleh banter. Kulino ngecek mesti ora apal. Ngomong kan bisik-bisik. Tegese ki bisik-bisik. Lah iya kan iri-iri to, Rek. Cakepane care. Dalam? Cakepane bisik-bisik gitu loh. Cakepane. Gitu. Bisik-bisik itu loh. Ukarane iki. Liriknya. Bisik-bisik ngono. Lah iya, munine lirik tapi kon bisik-bisik. Heeh. Angel bener iki. Ora ngerti bro aku ya bingung kok. Jahat. Atasi mungkin. Ayo. Bisik-bisik semayanan lagi di matri janji oleh bareng jadi kok kan wejeng Iki jaluk jireng dikek lo malah nesu lho. Malah minggat. Iya seurung kok.
Wis kulino sunang. Iki trauma, biyen tau dikepruki wong. Nek kulon kuno-kuno kan. Mula kok dhuwur nganggo sing rada empuk-empuk. Iya ne mesum masa ora mulai. Wes iki khusus kanggo Soalnya rane anune mana ini? Ora nek. Arep Pak Lurah lolos. Yo jenenge jo akeh kok cowok. Lah wong wis oleh. Udah mulai ngomong sing apik-apik kan ndak bener. Jenenge sing iki. Jare garek kan muni gacok. Sapa ora Awakmu nek Mau, buri. mau nek buri, Nek buri mau. mang ayo saksine lho. kan lho. Rasan gegeger. Ora sumpah. Mau lo malam ini. Kok dalange bis ngono. Wow. Alah yo mang. Anak sapa? Iya mau yo. Anak. Nek buri mang. Iso. Nang buri mang. Jongkok motorin. Ora kena kok nginang ini. Oh iya. Kok nganggo kantin. Ya, pisau 500 persetujuan Kopuri. Yo. Oke. Ya wes, ayo. Telaske. Pisau 500. Sir-siran Ayo jelek nek. Asik. Yo, Asih banyu Innalillahi. Aimu. Ayo beragam nggih. Matur suwun Mas nggih. atas kematiannya sekedap loh. Atas Ora kematian sekedap. Ora ya. Yo lek wis dhisik-dhisik to rek. Alah ngopo gebretek nek sing nyelip dalange yo monggo. Nggih, Ora tertib. Oh tertib. Tertib. Anu giliran antri ra apa-apa. Wis to dhisik aku kere-kere nang. Lho dhisik ra apa-apa rek. Alah motore wis ngenteni kowe. Motore wis ngenteni. Emang lek ngerentah. Menika ugi wonten saking anu napa? Dikira mau nanti lali ya.